Su. Meng, kono kok nanti tak? Kayak kene lho. Dokter Permindia kon niku. Boneka cantik. Wah, wis mulai kumat. Nah, iki kon Pelabuhan Potomac. Alexandria. Aku pengen nek gubuk ngono lho. Lah kok ora gelem apa ono apa? Ojo, Cak. Apa? Terlalu romantis. Terlalu romantis ya. Terus saiki wayahe maca email ya. Maca email tangan kok adem benar ngetokne. Oh, kesok. Ngetokno yo. Aduh, makanya aku nang kene terus ngelih. Bejo dina iki diwocokno email e. Hadiah bonus berarti ya. Bonus mega million. Wes mega million lo terkono ngomong lo terus. Iya. Iki saka Mas Dayu Nur Hidayat. Halo Mas. Halo Mas. Ya apa perkembangan musik Indonesia no Amerika koyo keroncong campur sari lan dangdut. Lah iki iso jelas to Cak Supri. Lah kok ning ngono ono wisane edisi iya acara tahun baruan iku kan ya. Nek dangdut sik iya Cak ya berkembang. Ono komunitas Indonesia nek kon wisane edisi iki ya duwe grup musik dangdut jenenge Pesona Irama ya to. Ini tampil tahun baru, tampil di beberapa kesempatan. Komunitas e wis kuat lah nek dangdut nek keroncong. Keroncong durung ono. Keroncong durung. Ono sing nek nggon Los Angeles. Ono siji ya, tapi aku durung tahu ndelok kaya apa penampilane ngono. Lah sampean pengen dolen keroncong, dolen keroncong ning kene iso pindah. Kerincing sing ono, kerincing. Iku cek. Campursari ono. Campursari ono. Tahun baru ini ya ono. Campursari pisan. Heeh, sing rodo iku campursari. Iki Mas Sasmito. Nah, piye carane dapat beasiswa sekolah ke Amerika dan apa benar sebagian besar beasiswa itu go S2? Lah carane macam-macam, ono sing lewat Fulbright ya, Cak. Jalur tengah daran nyun beasiswa enggak. Mau di kami di beasiswa. Ku sing ono mlebu penjara kok, Dulur. Ono lembaga jenenge Aminef iku. Sing ngurusi beasiswa mahasiswa Indonesia sing pengen sekolah Amerika. Lagi apa iku jenenge iki website ya. Ono website. Apa lek meno nek Surabaya kok ono ning kampus Ubaya, ono kantore Aminef nek ngono, Dulur. Terus yang benar sebagian besar beasiswa yang Amerika itu memang S loro. S loro kayak master. Master, PSCG biasanya memang angel. Jarang lah. Ya. Ono sih dulu tapi gak sih. Tapi okay. Terus kompetisi ini yo sengit. Oh, sengit. Sengit. Seru. Ketat. Ketat. Malang sangit ah. Ya sing mau email dulu jot ali ya sampai pengen kirim email, kirim nang warung @voanews.com utawa nang Facebook warung VOA. Saiki gedhane jagat mekone. Para dukun, tukang santet, tukang sihir, lan tukang ramal nok Romania podo protes mergo pemerintah arep narik pajak toko wong-wong iki. Mereka terus ngetokno kutukan bareng sing ditujokno nang pemerintah lan presiden Romania. Gojo-gojo, presiden lan pejabat Romania nganggo klambi warna ungu sing dianggep iso nolak kutukan. Suwe-suwe, demit iso kena pajek iki rek. Turnamen olahraga saya warna-warna dulur. Contohnya kayak turnamen bir pong utawa nguncalno bal pingpong nok gelas sing isine bir iki. Kejuaraan dunia bir pong nok Las Vegas iki dielon tim teko saka negara. Juara turnamen iki iso entuk hadiah 400 juta. Sementara sing kalah iso sedih utawa mabuk kaya iki. Percaya enggak dulur? Sing nemokno dolanan iki mesti tukang mabuk. Neng, kamu belum tak tukok perahu ta? Mah, dan soalnya pernah bojok. Karena berlayar nek gon samudra lepas. Alah, alah, ambil kedes, gedabrus, gedabrus. Lah. Adem ya, wis. Adem iki 20 menit mbek jobo rasane wis kok beku dulur. Terus ya emang ya kadang-kadang emang perlu ya, terus perlu inspiratif. Oh, perlu pancen Cak. Pemenek zaman krisis kene malah perlu Cak. Kasing gitu loh, frustasi. Frustasi lagi ben penos ning omah sing lagi ngelamun gak frustasi dulu. Bener, tapi contoh kalau mencoba negara kan Amerika iku mau ya tinggi pelajaran lah menurut saya. Kayak pelajaran. Ya. Pasti cocok pangilun. Ono dalane Cak. Bener. Wis saiki aku apa Amit. Aku ning Nurina ambek Mbak Ana. Mbak Ana sing kadung meniku jadi dhewe. Iya, heeh. Bisa lali kirim email warung @voanews.com atau Facebook warung VOA. Wis, monggo monggo dulur. Amit.